Sing pas kaya madhep sing. Ilmu. Iya. Tak tompo bae. Karek kowe. Iya, kenceng. Enggak. Macak dulu kan. Bismillah. Amin. Makin teganya nopo. Tenan pemirsa tak kira bapak iki kecepet kaget apa. Ya wis sih. Ya, terima kasih Pak Mir. Terima kasih. Monggo. Tersuwun Pak nggih, Pak Monggo. Terima kasih. Barokah. Monggo. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa ngoten? Wis wis ora ngopahi. Wis tak amplop, wis tak ngopahi. Ya wis. Tinggal masalah. Lah niku kok kino. Kino wis teko, Dok. Nggih, saya kinara. Iya iya. Cantik. Nanti udah mandi ya, Tanti. Pakai hijab Nggih. ya. Baik. Kinara berdoa nggih. Kinara, ini sapi kamu, Ki. Iya, Kinara. Insyaallah nanti di alam barzah di akhirat jadi tumpahannya ya enggak ya? Kita naik ini ya enggak ya, barang-barang ya enggak ya? Udah ngambil mamah ya? Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Aduh, mau. Iya, Ma. Lambung. Ya, Kinara. Apa itu? Apa itu, Mbak? Itu Mbak, nggih. Dari Mbak. Mau? Lina juga dek Lina. Iya, belum tahu. Iya, mu itu. Mu. Dunia nek ikan ya. Sekarang untuk bancaannya tinggal mau mendajar ndok terus dirisi ngono ya Mama ya. Agak kandel ya. Walah Mak, mine Mak, kacangnya Mak iki. Dirisi lombok dadi tarak mak ceplus ya. Timbangannya wis siap. Timbangannya pun siap Bu Sri. Mama dirisi lombok, dirisi bawang, dadi sing pengen pedes ki langsung iso ambek nyeplusi. Iki sing badhe mengke tinggal ndamel asem-asem Bu Sri nggih. Ngalori dia. Niki lho mak jahe pun betake godhong dondong. Lah timbang nek Mbak Yundo tak Iya, dapat iya, asem, iya. Mbak. Nggih, Mak. Loh, Dari sampean rumah tumbas? punya. Oh, gak sama tumbas. Punya iki? di rumah tak bawa terus tak gowo sithik gak Nek apa-apa. tumbas ojo anu lho, mak Ora. njukuk duwike lho. Oh, gak, wis kok nggonku enek tak sik tak gowo. Gak. Pokoke belanjane sampean kok ganti lho. Iya, kok gampang Heeh. kok ya. Ih, apike. Nah, nonton segone. Iya, Mak, karek ngenteni sego. Ya karek ngenteni timbangane. Nggih, Mbak Den, nggih. Nggih, monggo, Mbak. Ngentosi niki lho, Mbak, mengke bancaan. Lah, berarti menawi dereng ditumbaske. Tak tumbaske riyen apa pripun nggih? Info. Kreseke urung. Sing ngertos tokone. Nggih, nggih, Mbak Den. Nggih dah. Lah nggih. Empon disukani dhuwit jenengan. Menek niki kula sukani, Mbak.
Nggih. Oke. Sik, tak golek dompetku, Mbak. Ning ndi lagi? Itu ku kresek sik pemirsa. Nggih, niki le. Niki Mbak, tumbas kresek. Nggih. Niki kresek, Mak. Niki tumbas kresek. Nggih. Kreseknya dereng to? Lah nggih, monggo Mbak, nyun tulung tumbaske kresek. Jenengan kreseknya sing sak pira, Bu? Mboten ngertos kula. Pokoke manut nek tiyang mriki pripun. Nggih. Lah, Ketoke saru mungkin. Kilonan ya? Ya, Alang kan tekok har iki sing sing tinggi kurban ngoten. Oh, nggih. Nggih. Monggo Mbak. Iki tunggal timbangan rantokno. bandulku setengah ya do ilang. Ngono ndi kok apa. Wah, ngerti ngono mang tak gawakno bandule Mbah Sis ya, Mak ya. Mbah Sis duwe bandul setengah kilonan. Oh, langsung sampean. Iya, sepotong langsung, Mbak. Iya. Ya. Apa dipotong lagi blak-blakno ngono. Iya, Mak. Ya. Heeh. Sing ngetok gede ya rezekine gede, sing Ngono ya, Mak, ya. rezekine kuwi wis ngono Wis. wis. Ya. Siapa yang cepat yo. Gak pemirsa jenenge bancaan punya. Wes sing gede ben yo gede. Ngono. Terus Wes. bisa pas. Nah, Dipotong neh. oke. Iki anu jamane mak itu kok teng Randu napa teng Teng Pasar Merah nika nggih saged enten lombok brambang bawang. Nggih. Lho, lah kok bos timbangan? Basis kok ndi siji mak ndi telu. Ngeri ya. Wes ngeri madam wis bos timbangan. sampun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mawur madam. Wis lho kita wis. Alah pun Bu Sri pun matang. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Mbak Sengel, Mbak. Ya. Ya. Wes. Kan enak sing goleki Pak Japlek, enak sing goleki sapa, enak sing goleki sapa. Wes aku mang kok yo ora kepikiran, tak kira kan kreseke wis dianu. Wes nyuntulung Mbak Deni, Mbak Isma tumbas kresek. Wes manut kreseke sing sak pira kan. Wis umume lah yo Mak Jah yo, umume sak pira. Umume kresek sak pira ngono. Alit nggih, sing alitan ngoten nika nggih Bu Sri nggih. Nggih. Mengke tumbas alite pinten terus rondok sing ageng nggih balungan ngoten nika Bu Sri nggih. Ngono lho pemirsa. Ngono Mak Sri langsung tik. Ono pemirsa. Wis dadi gak usah nggo telenan dadi wis. Dipotong ning kene wis, wis padha ae Mama. Lebih plek nang ngandeng iki. Iki lho bapake dari Gadi kemarin gue lek satan sebelah Pak Lurah Andi. Lurah Andi. Pak Lurah karo dua. Mbak Mendres ditawani Pak Tok lho, Mbak Mendres. Aku satron. Yo satron. Satron. Iya. Mangan sik, guys. Oke. Oke, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kok yo dingin enak yo kempre lah. Duk. Oke, kresek. Bismillahirrahmanirrahim. Kreseknya njaluk Mbak Deni kan lho, Nduk. Mbak Deni Isma. Sampun. Sampun nggih. Sampun. Kinare jen pecinta air putih. Iya. Wis sehat. Bismillah. Sampun. Monggo munjuke Pak to. Wes ayo Rama yuk. Dah. Turun. Aku biyen saurunge dicukur jahitan mata. Walah, buket mau njaluk gendong sampean nggih. Aku nek gak
5 hari ini kan Enten sayur, Mak. masa kini kan jahitannya dijupuk. Celing wadah. Kanggo sayur terus. Baju itu langsung sekolah zaman 6 lah kalau ngono. Iki jenenge Iki sing kiri lah. menjelang Sing kanan engko 1 bulan setengah lagi diambil nggih jahitannya. didongani Iki dijadi jaluk 5 Mas. selamat, Itu lu. jaluk sehat, panjang umur, rezeki. Ora wong nganggo Nek mesin. sithik-sithik iki Ya mong melok suarane ngicipi ya, Nduk ya. Nggih. Sithik ya berarti nggo syarat. Iya. Mandi donga. tapi adem. Nggih, Bu. Muga donga apik ya balik apik. Amin. Yes, mugi-mugi Cukupno. barokah. Amin, matur suwun, Pak. Pengen derek niki leh manggu dawa, Pak. Oh nggih, monggo sithik-sithik iki Nggih. teng ngisor. Apa lek to? Mampu duwe iso, Bu. 13 jas, Pak. Nek mampu anu gak iso nggih. Manggu napa? Mampu wangi-wangi. Aku enggak mendres, Pak. Aja terus-terus wae. Manggu donga nggih, Pak. Nggih. Tapi ya iso. Eto. Ya wong kuno ki nek biyen nek bansake ngene iki dadi anake ngene iki perkara Mintosi, Pak. bakal didungani. Dongane manggu donga. Anake telu ya dengok-dengok di telung entu. Nanan aku sing saiki ta nom-nom saiki pinu-pinu mulai ya jadwal nek mak kuning-kuning, jam 10 ya. kuning-kuning Nggih. ngene Jam iki. 10 lagi tak buka berkat. Enek waktune ngene. Berdua lho. Men Mbak ya. Oh, nggih nggih monggo. Wis iki kok. Pak niki. Mbak apa itu? Mbak kering. Berkat. Berkat, nasi berkat. Nasi bukan. Nasi pekat. Mam nggih. Enek kering. Tak bilang pedes. Enggak pedes. Enggak pedes kene bikin. Saya agak pedes ya. Mau? Murung-murung wis ngono. Dibilang mak mau. Maaf ya, Kinara ya. Heeh. Itu mimi terus sih kan mau. Kan mau mimi terus sih. Kudungnya mah kayak nggih kudungnya. Itu Mbak Robi. Epi. Mimi apa? Mimi cucu. Hai jare. Dong, sik. Aku tak kenal. Bolot Tambah telat. dulang. Gak Mbak ben mami dhewe kono. Pokoke takon mami nek wis awan ngene iki. Pelan-pelan ya. Engko boleh maem sampai jam 6. Dalam, ndok ning meja, Dok. Ndok ning meja. Saiki rak iki kuat di syuting ya, Bu. Mungkin nek belakang kamera Mbak Mur. Suka Kan bener. malah rahasiane jeneng wis dibongkar iki kok nek mangan. Mbak Mur suka bener pokoknya. suka berkat. Ngoten Mbak Mur. Pokoke nek ning ngarep kamera sithik ae ngoten. Suka berkat itu paling istimewa. Ngono. Enak. Yo karepe kula kan langsung kula nggih mak bertiga to. Bertiga, malah Intan pun ditanduki Mama. Ono sesuap. Ditanduki Majah. Nak aku sih nak, ayo. Nggak mau. Tak sah kan, tak sah ngurusi. Nggak mau. Pasti tahu sih kalau. Soalnya ngeten mak nggih. Nek Intan niku kados anu iwak ngeten iki. Nek dalam bentuk masih iwak, Iki sing kanggo keluarga iki tak sisihno kek ndi, nggen ke awor karo kono. Oh, aku lo kebelah. Ya kan dikok nang dicik. makane Intan mamen berkat iki lho Mikael. Nek pamane kaya ana asem-asem, iwak digoreng ngene kan ya wis ora wis stop. Kecuali wis esuk diselekno. Nek Mbak Tita dalem nggih diselekno kan bakso lan iki turun. Maknya cinta sama apa? Ayo. Stick. Panganan gak level. Apa rendang? Aku hamburger ketik. Kula bakso ya, Mak. Spaghetti. Bakso. Ambil bakso diselekno. Dadi wak awet. Oke guys, ini Ini tuh kau, jadi dah makan enak aja rawa ya. yuk lo. Oh, kayak yang Sri. Enak ya. Kamu mana ya, Dok?
Mak Cek sama Mas Mam. Bareng aku. Oh, terus kamu dhewe kok diam kan kalau aku kok kono mangkok. Nggih. Alhamdulillah ya Allah. Dok, Mam, Dok. Loh, kok mek nggonku piye lah? Kok Mak, lo wis kurang ini. kok sok kurang ngono iku lho. Ya mek dhewe no. Kok nggonku sedih Pak. Kok nek kene kok malah mangan marik-marik. Nggih, Ben, Mak, pokoknya muga-muga rezekine Mak nular ya pemirsa. Ayo aku melok bareng njukuk gone Mak. Urek pemirsa, urek iki. Ana nambah modern, Dok. Urek, Dok. Mak aja ngetot lo. Aku tindak nang guyune. Lah piye? Pai. Nek lha jere mak enggak sepi. Lah terus kan langsung diet, Mak. Ayo adus, nek mak gara-gara. Kita kecegol kene lho, Mak. Iya, Dok, ngene iki, Dok. Ya Allah, Dok. Suntek Mak ae. urek, Dok. Iya, Dok, Mak urek obate apa, Dok? Ya Allah. Ayo, Mak lanjut, Mak. Duh, lah wis sakurne ndang. Mak. Cah cilik ngono. Ini ngono, kok ngero hatine wis to rasa digawe. Mulane wong tuwek iku kudu koyo cah cilik. Ben awet Bar no. tukaran, tapi aku neh ora terus tukaran. Satro. Aku ora duwe kanca, mantek-mantek. Aja syuting, aja syuting, aja syuting. Aku enggak mau. Enggak suka, aku enggak suka. Aku enggak suka. Aku coba syuting. Aku pengen mampu lagi. Walah sikile wis padha jegrang kabeh. Wo. Ayo. Sok mang apa? Duh. Lek hati. Duh. Iya tak teko wisan rene. Jenengan tadi beli apa nih, Mak? Subuh wae. Jius. Bareng yang misteri. Masuk guys. Bersama Yung Sri dan Mak Atini. Tangannya ngoreng, Dok. Sudah sarapan. Sarapan ya, pon. Halo, Mak Cek. Sarapan. Iya, nang sek le. Mam sek sarapan. Sarapan bisa. Iwake ajur. Oh, niki sarapan. Oh, nggih, sayur bung. Nggih, iwake ajur, Mak Tin kan di ngat-ngat ngoten niku le. Sek nang. Oh iya, sebentar ya. Wis. Nah. Oh nggih masake Pak Pras kalau. Wes. Wes mak nggih. Wes. Pemirsa nggih. Demikian sampai hari ini kita berbagi dengan kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul ketinggalan. Wajah kula dhewe. Iki pon bar. Engko tuku ae cuma wong gak milik orang mbok. Tugas. Cus.